Iki putra Nuswantara sik kagem De Aditya Naufal Daru. Muga besok gedene dadi putra kang migunani tumrap Nuswantara. Iki mau tak kira nek AS musik. Duh, sanes ta, Mas? Wudu. Lah langsung apa nih? Iki ning TJ. Oh. Mergane pakete komplit. Pakete komplit. Nah, Shooting. Official. Shooting, foto, Lah nggih. dekor. Duh, jan. Apa diayai dhewe iki? Heeh, wis iki genah tondo-tondo. Tanda-tanda. Tondo-tondo harap sukses. Oh iya. Amin. Amin. Tak dongake Mas Agol. Mas Agus. Mas Agus. Sugi. Kok Sugi ta? Celukane Sugi. Elek men. Piye to? Ora apa. DT Mas Dandeng lho, Mas Ora Agol. lho. Bisa gawe sajak bahagia mengi napa ta jenengan? Ya wis ora petuk. Ada yang baru nih. Ketemu karo dulur lanang. Ada yang baru nih, iya ta? Iki. Wingi. Enek-enek sing anyar lho, siap-siap Pak Dhewe kesingkir lho. Karepmu. Endi? Iki ta? Iya, ora apa-apa ya. Ora apa-apa wis. Tak omongi. Tak omongi. Nggih. Iki gak ngi bengi wis karo aku sapa ngi kok enggak. Ning endi lho, Mas? Alah Ya ya, Allah. gone biyen aku karo kowe kan. Yo, iki di streaming ngarane. Bojomu nonton wae. Mesti kontrol
Putra Nuswantara sampun. Putra Nuswantara sampun minanaturaken. Nggih. Sembah nuwun. Nggih. Mengku pandonga dhateng ingkang dipun kitanaken mugi kasembadan ingkang dados cita-citanipun. Iya.